Yo kanca neng kisik gembira alera plera banyune segara Niken meneng yo banter cilik iso nembang kabeh. Nggih. Napa malih? Sik. Musik. Kowe iso nembang apa? Iki ibu kan lenggah. Buoni, Bu Antok lenggah. Nggih. Cilikke aja lali bekti karo ibune. Oh. Bekti karo mboke. Sik, urgent meneng sik. Yo. Mbak Niken meneng. Penonton ibu-ibu bareng kasih ibu tak terinjak hanya tak harap pakai kurang banter aku budek ibu-ibu bapak-bapak kabeh wong kowe yo ndembok lagu ki apik banget bareng kasih tak terinjak hanya memberi pakai sang surya tampani kendang koplo yo tembangno ya nduk nek nang dindi nggo ngelikne ben bodho bekti kalih ibuke tidak hanya ibu iya lah sing angel ki bapak kuwi ora enek lagune enten ngesakne wong lan eneke wis modar bapak ora kuwi untuk ayah tercinta aku ingin bernyanyi walau hanya dalam mimpi wong wis modar tapi ya tak gawekne kasih bapak asik kanggo bojo anak direwangi saben bengi dadi panjak tapi uripe tetep ora penak
Semoga panjang umur kagem bapak-bapak sedaya. Kok mboten pas ya, Pak? Kok mboten pas? Jobek. Lah ya bener. Kasih bapak kanggo ibu anak direwangi saben bengi dadi panjang. Bayarane ora patek penak pasti semoga bapak uripe panjang umur sedaya. Guri kok klater. Bapak ya tak. Napa? Lagu sing viral. Nggih. Pelok maju bareng Mbak Niken.